Kula putrane ingsun sirai Kuswanci pisah panjenengane wangiwa kulineng ngareti becik sironeng praja suwiten arepati nanging taweka sing wangiwa pegateki anakku nggih anakku Bratasena katon temenan nggonmu Raden Jemlungguh mora tajem polatanmu goreh rongeh slagamu katon yen ana wigati sing mbok singitake ana tewenging atimu Bratasena ing atase aku iki ibumu nang takon marang sira kula mara ingkang sajarwa Bratasena apa kira-kira sing nglibeti ana ing atimu Bratasena? Wah, Kunti buku. Yen aku prasaja apa ora dadi susahe penggalihmu. Ora nggih ora Bratasena sak bisa-bisa ibumu bakal budidaya melu ngudari ruwet areng ing atimu Sena. Yo, Prabu Kunti, apa bener yen to Bapa Pandhu biyen nalika sugenge tau dadi jagoning dewa? Pancen bener nalika suwargi Kang Ramamu maksih Jejaka tau dadi jagoning dewa mungsuh kelawan Prabu Nagapaya ratuning ula. Kang Ramamu bisa ungguling ayuda. Yen mengkono Bapa Pandhu kuwi sugih kasekten to sing balung wleting kulit. Ora mung kasektening raga wae Bratasena nanging uga santosaning jiwa. Katitik nalika Kang Rama jumeneng Narendrana Praja Ngastina sinuyudan para kawula dasih. Prabu Kunti, yen pancen bener mengkono ngendikamu mau Sebapa bareng Bapa Pandhu seda. Kok ditempungake kalah Candra Dimuka. Mongko ngendikamu mau jarene Bapa Pandhu mau gedhe labuh labete karo dewa. Terus sugih kasekten. Dadi ratu ya wicaksana ditresnani para kawula. Nanging Sebapa bareng seda persasat manjing neraka jahanam. Yen mengkono dewa kuwi ora adil. Dewa ora ngelingi labuhe para titah, dewa kejem. Apa meneh yen aku iki ngelingi uripku iki durung paja-paja duweni lelabuhan sing bobote kaya swargi Bapa Pandhu. Apa bakal aku ya ora melu nyemplung kawah Candra Dimuka. Yen pancen mengkono apa gunane aku dadi satriya? Apa gunane duwe kasekten? Apa gunane aku urip suwi-suwi yen bakal aku ya mung kaya Bapa Pandhu mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Yen ngono urip kuwi kejem. Duh anakku nggih Bratasena. Wenas dening Rudira kawang wanggekana
tang sumirat anakku ngger Bratasena kowe aja ngresula kowe aja ngukru aja ngluntung atimu lan sira aja ngucap urip tanpa guna mundhak dosa marang sing paring urip sak bisa-bisa malah uripmu gunakno sing sak becik-becike Bratasena kok kane kaya temen bapakku mati wae nganti nyempung kawah Candra Dimuka kek dosane wae apa dewaku belakno pisan aku tak melu Bapa Pandhu nyempung kawah Candra Dimuka Bratasena apa yen kowe bela sedane Kang Rama srana nyempung kawah Candra Dimuka iku jeneng mati nista mati siyata ora ngrampungake perkara ya ngger Bratasena elinga Bratasena yen to sira eling marang piwulanging para sesepuh ing donya iki ora ana barang sing elok lan mukal watone menungsa aja pegat ing pambudidaya ora ana barang sing angel weruhe kanthi takon bisane kanthi tiru-tiru dadine kelawan tumandang becike merga tuwajuh lan kulina Babu Kunti nanging aku apa bisa nggayuh swargane Bapa Pandhu sing wis ora ana apa ora persasat matang tuna numbak luput Bratasena kabeh mau kumantung ana niatmu yen sira wis niat ora mung bisa nanging malah wajib anak nyuwargakake wong tuwa sebab swarga utawa neraka iku sejatine mung ana rasa pangrasa mula ana gegambaran mripat lan jejempol sikil mripat iku gegambarane wong tuwa jempol lan sikil kuwi anak mula yen to jempol sikil kesandung mripat embrebes sebab ngrasakake lara maknane yen anak nemu kasangsaran wong tuwa melu lara-lara nanging kosok baline Bratasena yen mripat kuwi keculek nganti mili getih durung karuan yen to jempol sikil kuwi melu ngrasakake sing werdine yen wong tuwa nandhang kasangsaya kala mangsane anak ora melu mikir Bratasena sejatine punjungane anak nyang wong tuwa kuwi dudu wujud dedhaharan kang mirasa sarta unjukan sing seger nanging bebuden kang becik murakapi marang bebrayan agung iku mujudake punjungane anak nyang wong tuwa nadyan bapakmu mapan ana ing neraka nanging yen to meruhi anak-anake padha ngerti marang bebener lan bebuden kang becik rasane kaya ana swarga jalaran nyumurupi marang gegayuhaning sarta tumindak ing para putra-putra padha weruh ing tata krama nanging kosok baline nadyan bapakmu ki mapan ana swarga nanging yen to anak-anake padha nasar bebudene gawe kapitunaning bebrayan rasane wong tuwa mau kaya disiksa ning neraka ya Bratasena mangka sikra risang Bimasena hamandika lampita muka amupat mapit angrempak wadya Babu Kunti apa Bratasena bareng aku krungu dawuhmu sakala kegugah rasaku yen pancen ngono aku kepengin gayuh ilmu kasampurnan apa kira-kira aku bisa Babu Kunti Sena bisa lan orane gumantung pambudidayamu lan sira kelakon antuk kawruh kasampurnan waton ketemu sangkan parane kasampurnan lan sangkan paran mau ibarate geni lan urupe upama kembang lan sarine sesutya kelawan embanane sira takon lan meguru marang Brahmana manuta marang kapercayane atimu yen pancen mengko aku bakal meguru marang Bapa Guru Durna ing Sukalima Bratasena apa dasarmu meguru marang Pandhita Durna
Apa ora kleru kiblatmu Bratasena? Ya Ben. Wong-wong padha nganggep Bapa Durna kuwi ala, mung wing Bratasena ora wuta marang labuh labete Bapa Guru Durna. Nalika pendadaran siswa Sukarima aku wis disasmitani. Aku ora mung kuat kesinungan kasekten to sing balung uleting kulit, nanging luwih saka kuwi aku kuat kadunungan ngelmu kang luhur. Duh anakku nggih Bratasena, yen mangkono aku ora memalangi nanging kebak ing pengati-ati. Nadyan Durna kuwi becik nanging elinga ngarep mburine. Kiwa tengene Durna kuwi kebak wisa darudeg silan upah ribebondotan ngadang dalan sing prayitna ya nggih Bratasena. Kadangmu padha aran dena betik. Besok amendemo balik kang prayitna. Bratasena aku arep mbok kapake Bratasena aku kok mbok junjung dhuwur temen. Aku gage Durna Bratasena, aku selak singunen Bratasena. Tabu Kunti. Aja kleru penampawanane kowe tak umbulake sabab aku ngrumangsani anakku aku ki wong kagok. Ora iso basa, ora iso nyembah, ora iso ngajeni marang wong tuwa luwih-luwih karo Kanjeng Ibu. Mula kowe tak umbulake marang kaki sawangen. Jagatku iki jejeg apa daya. Yen pancen jagatku iki jejeg. Wis aku bakal kelakon ketemu apa sing tak upadi. Nanging yen to pancen jagatku wis daya jagakno aku mati ning parat. Ora susah kowe ngarep-arep bali anakmu Bratasena. Duh anakku nggih Bratasena wong santosa ing budi. Manut saka pangrasaku kaya ngadeg jejeg jagatmu manter tejamu nyodo lanang. Ya mung wanti-wanti welingku Bratasena. Yen kowe nemu bebaya ana tengahing dedalan gedene nganti kowe peperangan. Yen kowe perang kowe menang kalao kowe aja sumbar ya nggih Bratasena. Ya taistake dawuhmu Prabu Kunti. Cikra mangsa risan bayu siwi pritumuka manembah angger boyo kontak angler boyo mas tinimbang ngungkal gunung Dimo pagunaro karing toyo
nihan siswa matur marang Risan Mahayaki Sang Wiprakati paran karsaning yuan Adipati Yogya sarwiring warna kang kumar aneng bumi mugi ulun tedah notandya sang wiku anjarwi lole bleguduk manyar-manyar empret gantil buntute kisa andeng-andeng cilik mulai yang dicuplak dadi moloh-weloh layak to layak jagone padha tarung manuk perenjak ngganter ora leren-leren anine sumilir gondamrek amburat tarum tinemune anakku si Bratasena ingkang prapta nggih Bratasena kanthi karaharjan pratanira kula Wadurna bapakku ya antuk pamuji murah harja tekaku ora liwat bektiku tanpa nono bapa guru pola salah ya panapektinira tak tampa Bratasena andadake suka legawaning tiyasing pun bapa ora liwat Budiastutinipun bapa tumuli tanpa nono Bratasena iya paring pangestune bapa guru tak tampani tanganku tengen tak gegem dadi jayaji kawijayan Bratasena ya Raden Sarawa Paduka kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuka Raden ya swatama pangabekti wis tak tampa pangestuku tanpa nono kawula ndri pangestu Paduka kula tampi tangan kekalih kula pundhing mestaka saengga jejimat paripit swatama ya kajaba saka iku nggih Bratasena sumengka pengawak bajra pratanirana pertapan Sukalima kawistara kalamun pangemu wigati mula kang saka iku kula mula dinggal matura apa kang dadi wigatine Bapa Guru andadekna sumur pumungguh tekaku ana pertapan Sukalima sepisan aku tilik tata tentreming pertapan Sukalima genepe kaping pindho aku ngaturake sembah sungkeme anak-anakmu para Pandhawa kunjuk ana ngersaning Bapa Guru Bratasena ya pangabektine kadangira para Pandhawa tak tampa andadekake suka legawa tiyasing pun Bapa ya kanepe kaping triwigati munggo tekakono pertapan Sukalima aku bakal nagih janji kelawan Bapa Durna. Lho. Bratasena bakal nagih janji kelawan pun Bapa. Apa kira-kira pun Bapa duwe pranjing kelawan sira kulub? Bapa Durna aku isih eling.
rikalane lakon pendadaran Sukalima aku mbok du karo Kakang Kurupati. Malah aku dikeroyok karo Dursasana, aku bisa ngguling ayuda, aku bisa menang. Bapa guru ngalembono karo aku. Aku bakale ora mung kuat kedunungan tosing balung kuleting kulit, nanging aku bakal kedunungan ngelmu kang luhur. Iki sing bakal tak takokake karo Bapa Durna. Oh, mengkono. Iya. Nah, Bratasena, yen to pancen mengkono, apa sing mbok karepake lan ngelmu apa sing bakal mbok suwunake priksa lawan pun bapa ing Sukalima? Bapa Guru, sejatine aku kepingin kayuh ngelmu sangkan paraning dumadi. Ya ngelmu kasampurnan. Urip kuwi saka sapa, urip kuwi arep ngopo, pungkasane urip kuwi apa? Lole blekuduk manyar-manyar. Bergantil buntute kisah dengan cilik mulai yang dicuplak dadi mala. Allah, Bratasena. Ya. Pun bapa ora selak. Pancen bener. Apa kang mbok aturake sira kepengin gayuh ngelmu sangkan paraning dumadi ya ngelmu kasampurnan. Cetha yen to pancen kuwi duweni gegayuhan kang dhuwur. Yen to dipikir dirungokake kaya sepele pitakonmu, urip kuwi saka sapa, urip kuwi arep ngopo, pungkasane urip kuwi apa lan kepiye. Lak ngono. Iya. Ketoke pitakon gampang to kuwi, nanging yen to dijlentrehake telung bengi ora rampung. Lan maneh Bratasena. Sadurunge pun bapa mangsuli pitakonmu, pun bapa paring dawuh luwih dhisik. Ngerti ya, janjane mono ngelmu kasampurnan kuwi dudu ngelmu kang piningit, kuwi ngelmu kasunyatan. Kena digayuh dening sapa wae sing kepengin bakal gayuh ngelmu mau. Nanging Bratasena, ana tembang pocong, ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekase lawan kas, tegese kas nyantosani, setya budya pangekesing dur angkara. Bratasena, saangel-angele wong golek ngelmu isih angel arep nindakake. Arep kowe duwe ngelmu sak kandhang koplak paribasane. Nanging yen to ora mbok tindakake ana tengahing bebrayan agung, apa gunane ngelmu? Apa meneh tanpa nganggo laku? Nah, iki lho nggih sing mari abot ning kene iki. Bapa Guru iya. Kira-kira Bratasena kowe sagu? Iya, aku sagu. Apa sing dadi pitukane bakal tak estokake? Bagus. Putukane ora werna-werna. Ora dadak cara kuna biyen nganggo gedang ayu suruh ayu. Lah. Ora ana kaya ngono kuwi. Iya. Gampang pitukane. Mbak gampang ya gampang, ning mbok anggap angel ya angel kaya pitakonmu mau. Yen to pancen kowe kepengin gayuh ngelmu kasampurnan, ya sangkan paraning dumadi luwih dhisik. Golek ana. Ya kuwi abon-abone pitukane kang kena denarani kayu gong susuwing angin. Kaping pindhone golek ana banyu suci Perwitasari. Papan panggonane ana ngendi? Papan dununge kayu gong susuwing angin. Munggah marang pucuking Gunung Reksamuka. Nanging kebak ing pengati-ati. Sadurunge petekan pucuking Gunung Reksamuka kowe kudu mlebu alas Tik Brasara. Ana alas bebontotan. Lan akeh bangsane wong alasan. Iya. Banjur banyu suci Perwitasari. Banyu suci Perwitasari. Papan dununge ana trenging Samudra Minangkabu. Samudra Minangkabu. Ya. Engko dhisik aku perlu takon. Kiblate etan apa kulon lor apa kidul Samudra Minangkabu? Mula diarani Samudra Minangkabu. Minang kuwi tegese pacangan. Kabu kuwi tegese ati.
golek ana menyang krenteking atimu. Niatmu kowe mlaku nyandi. Kowe niatmu mlaku ngalor, bakal ketemu ana segara lor. Kowe niatmu mlaku ngidul, bakal ketemu ana segara kidul. Pemorore mangos wong yo ngambreng Kati karunaning kaswase aneng marga makong risang konto atrat mojo long alung lati surya mangrang sang wayah kumya samara wayanto wah cemepong rasane atiku Bapak Guru yen to pancen kunaku daya-daya Buddha aku njaluk pamit mestuti dawuhmu bakal tak golek ya apa sing dadi bebanane Bapak Guru Bratasena ya sapungkurmu tak arewangi cegah dar kawan Indra nenuwun marang purbaning Gusti kang akarya jagat muga-muga lebda ing karya bisa pinangya kang sira upaya lho tobat ora nyono ora ngira babar pisan yen pertapan saka lima kebegan para tamu agung sing kepareng rawuh ora kaya dina iki mung wae padha-padha dayoh padha-padha tamu kok beda-beda perdawane nalika ngarep jagone padha tarung manuk prenjak ganter ora leren-leren udan riwis-riwis gondamrek amburat arum sing teko anakku Bratasena ning iki mau kok beda kirike padha jegok manuke manuk bencing padake maling awak sing rawuh adi cuning wilujeng dicuni rawuhipun inggih pangestunipun Kakang Duna mboten ketang jegoki kirik ampun nesu niki wong tuwa niku kudu dikebaki guyon maton
nek ora dikebaki ku ya ndak awake dhewe cepet mati ngeten nggih Kakang mboten dados napa kula nggih gumun enten napa pendhita kaya ngingu kirik meneh nek napa mboten entuk lho nggih kenging mawon nek ya malah apik kirike nek karo sing ngingu lho rak ngono sampeyan mesti natoni lho ngaten lho Kakang nuwun pangapunten ambak-ambak ming saksana kirik niku nek diingu niku titen iso bedake kuwi maling dijegoki ning nek sing duwe omah wong apik ya ora jegok lho niku lho apike nen mriku monggo niku kewan elek nggih ta nek kok nggih enten wong kok ora titen pripun kok ora iso bedake iki wong apa jaran ngoten niku lambemu rasa gablek ampun nesu Kakang wong tuwa kudu dikebaki guyon nek ora kakian guyon ndak cepet mati kuwi mau ndekku mbok golek atikan dhewe senengane mung melu-melu dicuni wonten dawuh Kakang janur gunung kadingaren tenan kemareng rawuh sajanten wigatos menapa di inggih Kakang estunipun kula mestuti dawuh pangendikanipun sinuwun ngestina Sinuwun Prabu Duryudana kula niki wau pun enten jawi pun dangu panjenengan rembagan kaliyan Bratasena kula pun ngertos. Oh, dados panjenengan pun ngrungokke ten jaba. Inggih. Napa sing kula rembug Bratasena mang ngrungokke? Inggih. Nek perlu mang rekam. Mengko nek kula kleru mangaturke sinuwun aku ge dadi pecat ra ngoten to. Lah boge panjenengan niku nek pancen penggalihe becik boge terus mlebu melu jagungan ngaten Kakang mangke mindak ngribeti anggen sing andika paring dawuh kaliyan putra Siswandika pun Bratasena ning ngaten Kakang sambetipun dawuh pangandikanipun Sinuwun Prabu Duryudana sekawit kaliyan sing andika Kakang Dana pendan tasih enget napa mboten tasih kengetan panjenengan didhawuhi napa kula kadhawan njlomprongaken Bratasena jalaran Bratasena niku dianggep klilit lawan Sinuwun Prabu Duryudana. Lampun mang tindake napa dereng? Lha dirasa penambang pun enten jawi pun ngrungokke. Budhek sampean. Pun mireng napa dereng? Niki wau Bratasena takon ngelmu kasampurnan. Kula jaluki pitukon ngeten. Inggih menika kayu gong susuing angin. Kula purih munggah enten Gunung Reksamuka ping pindhone kula purih ngupadi banyu suci Perwitasari cumempun enten tenging Samudra Minangkabau pun mang pikir pripun bakal Bratasena oh dados niku pancen pun manglorope pancen pun kula lorope nek ngoten Bratasena cetha bakal mati ya mbuh lho dek ya mbuh piye ta kuwi lah karep sampeyan nglorokke niku pripun? Pancen pun kula lorokke, nggih to? Ngestokke perintah Sinuwun Prabu Duryudana. Nek perkara matine Bratasena niku ora dudu tanggung jawab kula. Pati uripe Bratasena niku tanggung jawabe mriko. Mudheng mboten sampeyan. Kula niki pendhita dudu tukang mateni wong, ngeten. Kula dudu jagal menungso. Sampeyan niku pun tuwa kok bodhone kok ora jamak. Sampeyan biyen dadi patih niku carane pripun rene dadi patih nyolet rasa dadak kakian rembug kakian adalah sampe nyolet karo Gandamana biyen ajeng pripun mula bareng kepengkok ing lelakon enten mau golek ngelmu sampeyan bingung mergane sampeyan ora dunung mengke yen tajane Durna ki pendhita apa politik gunem sampeyan kok mubet ora karu-karuan bareng pun kula jagake nek Bratasena kudu mati kok sampeyan kok mukir kok endo nah niki lho kaya ngeten iki contone wong niku nang mboten tau gegulang ilmu sing mang gegulang bangsane maksiat bangsa dadu otok ngombe mendem bagian sampeyan mula Kurawa ki ora sing bejaji gumantung enten sing mimpin ibarate druwang putih sing nulisi sampeyan moko tulisan sampeyan elek jemblek tur kodanan apa blekotrok ora kena diwaca dadine menungsa ya kaya Kurawa niku ngeten sampeyan niku pun cetha gurune Pandhawa Kurawa nggih pancen kula ngakoni
Ning sampeyan nek mulang Pandhawa dadi, nek mulang Kurawa kok ora dadi. Sing goblok murite. Guru niku mulang mesti piwulange padha. Murid sepirang-pirang ana sing pinter, ana sing bodho, ana sing keset, ana sing sregep. Nah, ndelalah. Pintere tiba Pandhawa, gobloke tiba Kurawa, sregepe tiba Pandhawa, kesete tiba enten Ngastina. Sampeyan nungguli mboten nek kula mejang ilmu. Saben kula nimbali Pandhawa Kurawa tak mejang ilmu, mongko mejang ilmu wancine mesti bengi. Mboten tau mejang ilmu kok awan. Sumuk. Nah, nyatane wanci bengi sing melek mau bocah Pandhawa Kurawa wong pirang-pirang padha micek kabeh. Ana sing melek loro Durmagati Citraksi do remi, lho piye kuwi? Engko nek ditakoni, "Alah, ilmu gua apa, Mbah?" Lho kaya ngoten mulangan sampeyan. Apa bener kaya ngoten niku? Engko nek kira-kira ora kecandang ilmune, ngluputke gurune. Nggih kaya ngoten niku. Kula teka mriki kula ora kepengin njaluk wulang karo Pendhita Durna. Kula nglacak Bratasena. Dina niki Bratasena kudu mati. Napa sampeyan biyen nguripke Bratasena? Ayo sampeyan kula takoni, aja tingak-tinguk kaya kethek ketuluk. Kok sampeyan aja mateni Bratasena, sampeyan rumangsa nguripke Bratasena piye? Lah nggih mboten, kok ajeng mateni. Kleru lho dicuni. Nyuwun pangapunten. Sadurunge kula ngelikke karo sampeyan. Pupung durung kebacut. Ampun nganti mangtutokake kula ngestokke perintahe Prabu Duryudana. Pun dina niki kula kepeksa nyuwun pamit. Kula ajeng nglacak lakune Bratasena, kula ajeng kula sengkake pati uripe Bratasena. Oh, nggih. Nggih, monggo. Monggo kemawon. Engko nek dosa, ana lupute, rumangsa sangga dhewe. Kula mboten melu-melu. Pendhita niku gaweane mung mejang mulang, nuduhake marang do bener. Ewa dene nek sampeyan ngribeti, ibarate banyu sampeyan sing obak-obak, monggo kemawon. Engko nek kelilipen nggih tanggung jawab sampeyan. Alah, trek. Mboten ngrungokke gunem sampeyan ora mandi. Alah, Pendhita Durna li nyepatane aku ping pira? Mandi ora jaman biyen-biyen pun. Sikitake pun nang manekung pucuk kula nyuwun pamit nglacak lakune Bratasena. Nggih, pun donga dinunga. Slamet kula, slamet sampeyan. Ning ketoke kok mboten slamet sampeyan. Rasane ati kula niku kok deg-deg piyur. Ora mandi. Pun Mang Budal. Alah, ora urung aku ning Saka Lima suwe-suwe ya ora dikapak-kapakke iki. Lah sampe teko ya ora nggawa apa-apa cerewet. Pun Mang minggat mriko, selain nyepet-nyepeti kula. Gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon. Swatama, wonten timbalan iki ngadhawuh Rama. Kowe dudu Kurawa. Swatama kuwi anak Durna, anake Pendhita Saka Lima. Kowe aja melu ampyak awur-awur, aja nganti kesempyok ing aradan pakartine Patih Sengkuni. Nadyan kowe ngawula ana negara Ngastina, kowe ngerti ya ala becik bener luput. Aja nganti mbok kebyah-uyah, aja nganti kowe ngawu gawat. Ngerti sing tak katake? Iya, ngertos Rama. Sebab kowe tak gegadang kuwi isih enom. Minangka sesuripun bapa Bacutna, sejarahe bapakmu Begawan Durna. Ya ben, saperangan ana sing arani Pendhita Durna kuwi elek. Urung ngerti sejatine Durna kuwi kepiye. Inggih Kanjeng Rama. Wis, dene iki mangsa Budhawa, nggonmu ngawekani derekna lakune Patih Sengkuni, aja nganti kowe dianggep wong dalela. Wis tak dawuh paduka Kanjeng Rama kepareng ingkang putra amit madhapasilat. Ya, kaya sranana dawuh maneh.
sebentar katali kawa riwutnya paripurna sabdanira sang Pramoning Sokalima sigra minggah ing pasmet den suci muji syukur marang panguwasaning Hyang Agung.
kirun yati tasek duh wong ngayu pratil dora harjo matura ing kang prayogi daya daya aku njaluk warta nira monggo keparenga paring dawuh Mas Kirun kaliyan Mbak Yati menika kala wau kula bagiaken mawi panembrana Pucung Wuyung. Mangga. Inggih piyong suarane apik ya ya ngapik apik gerap ayu derek sowan matur nuwun Mas Haji Sakirun kaliyan Mbak Yati kaliyan anak kula inggih menika Cantuk Walit. Napa niku Cantuk Walit? Cantuk Walit Cantuk ki kodhok alit ki cilik kodhok cilik percil. Nggih. Duh slamet ya. Amin alhamdulillah minal izin wal faizin. Mohon Ya. maaf lahir dan batin. Iya. Kula ngaturaken saageng-agenge gadahan kula. Sik. Pernah sik lambemu ki lho. Ngaturaken saageng-agenge gadahan kula piye to, Bu? Ngeten lho. Pripun tebal lebaran ngoten niku? Sing apik ten omong ki sing Ndak, apik, ndak, cacile nggih. ngono omong ora iso. Belajar basa Jawa tek Saagenge. saageng-agenge gadahan kula. Alah, ageng gadahan panjenengan wis. wong
Mula Raplok raimu wis. omahe Banyuwangi ra ngerti sastra. Lah iya. Tujune sing dipameri ageng ki ya wis ora kaget aku ya. Sepinten gedene gadan kula. Alah. Tasik gede gadan panjenengan kuwi lho. Sing bener kok. Ya wis. Ora Jawa sastra. Iki ra nganggo geden-gedenan. Dadi ngene lho ya. Pripun, Bu? Mas mantep. Menika gandeng tasih Wulan Riyadin, Mas. Lah. Kula sak kanca ngaturaken sedaya kalepatan kula. Ki lho contoh. Sedaya lepatipun panjenengan kula paringi pangaksami, Mas. Omonganmu kaya wong ninggal weling ngono kuwi. Ninggal wae piye? Kok wis nyepura wong sik iki nek ra budal apa enek kok. Lho kepi lho Budal kaji goblok kok ngono. Oh iki. Lho iki jenenge iki ngono sing jenenge nyuwun pangapura iki kaya ngono kuwi. Pak sedaya kelepatan panjenengan kula paringi pangapura. Sedaya kalepatan kula Mas jenengan kula paringi pangapura. Kula nyuwun pangapura. Nune niku pundi? Piye to bener piye to iki? Kowe iki nyuwun pangapura rono lah kono engko ngwehi kowe. Nek omong iki kudune Wong sing nampa calangan ki kono ngono lho goblok. Iki Dadi engko pari ngwehi kono terus kono ngwehi kowe ngono kok. Ngono. wis lunas ndek emban iki. Padha. Padha. Wong nek ditangkap wong Pokoke mulai karep merongos. nggih pancen nek diundang wong sugih ngene iki mesti lunas. Kandhani kok. Urung Wis dilakoni dilunasi kenek. wit biyen mula Mas Hari iki nek apa kuwi ngeneke bagian tasakuran. Tawuran. Rampung ngarep wis wit biyen sebab ora mung eneng kene tok. Awak dhewe tau ditimbali ning Jakarta ya. Oh, nggih. Saurunge nglakoni wis lunas rek. Nah, Kenek iya. wong sugih tanggung jawab. Kenek panitia ra tanggung jawab. Ana ya Esuk digoleki ra enek minggat. Lah gene aku karo kowe ta. Dagelan sak dalange bosok. Gadekne ali-ali. Ning Matamu yo rono lho. Mbak Yu Cangik Pripun? sing kula gumunke. Pripun? Mas Ari niku lho. Heeh. Wong sing jenenge aku dodol biting we bangkrut. Heeh. Nggih. Lho, Kok dodol biting bangkrut? Lho lha nggih to. Lho kok Pak Ari niku usaha apa kaset. Nggih to. Terus saiki aku krungu malah apa kuwi sepeda motor. Ya. Lho. Toko kaset ki ana 30 luweh. Nek- Sepeda motor saiki kontraktor. Lho. Kuwi Padha karo ora gumun. Kok ora gumun? Pak Ari diweni kaluwihan karo pangeran iso dadi manajemen yang bagus. Nah, kuwi lho. Sing tak gumun wong desa kaya ngene kok iso sugih kowe tak aku. Omahe desa dalane kaya obat nyamuk ngene lho. Ya paling aku mau nantek. Dan rasane. Aja to ketemu karo mobile kuwi mar eneng to, mobil kesehatan karo sing ana ketip-ketip. Oke. Iku mboten iso teko mriki. Tenan. Lho panitiane ki nggih delalae kuwi tulisan ten dalan-dalan kabeh keluar masuk gak enek. Keluar iki kok kon metu ki wong urung ditanggap kok kon minggat aku ngono. Tulisane keluar kabeh. Nek kula ndilalah Mbak Yu Cangik niki Pripun? saking Purwodadi to. Oh iya, kowe malah anu ya nimbah ya ki mau. Dalam. iya, sok. Pun Mas. Iya. Lah ndilalah kok enten adik-adik nem-neman mriki wiranem mriki. Niku pancen do apik-apik atine. Iya. Niki wau badhe sepak bola terus kula takon to, anu dalemipun Pak Ari ingkang nimbali Pak Mantep Sudarsono. Oh, Bu Yati mriko kula derekke. Lho ditutke mongko liwat temburi jalan setapak niku lho Mas. Niku upama kula diculke teng mriki wis ora iso tekan ngendi-endi. Ning kok njer tekan mriki alhamdulillah. Iya. Ngoten tak teges bocah nom-noman mriki arep bocah desa ning do sopan santun kabeh. Atine kabeh Mbak Yu Cangik. Iya, iya. Tepuk iya. tangan untuk Karang Taruna generasi muda daerah iki. Wah, ning Ah, tenan. mriki tenan tanggung jawab. Jujur iki aku. Iya, iya, iya. Apa Mas? Mohon Ya. perhatian, mobil B71411D diharap digeser karena ada mobil yang mau keluar. Oh, nggih. Pengumuman mobil B71411D dimohon keluar atau dialihkan digeser karena ada mobil yang mau keluar. Yang Iki belakang parkir itu ki ya. enggak. Neng kene parkir nek wis maju ya maju mundur Mundur gak iso. mboten saged. Aku mau maju wisan. Baru Terus? pasti dari kemajuan dadi melotrok ngono. Nek daerah kene iki pancene petani biyen desa kene iki jebul Yati Pesek melo andil. Ya, kok ngono? Mriki isone maju atlet gak iso. Iki kerasa Iki dikandake. nyemon iki. Lah kok saged Iki irung ora maju atlet iki. Dadi gak iso. jan yo padha-padha lho wong telu ki Introspeksi, Dek. Jelas. Introspeksi, Dek. Apa? Kowe kuwi
Nuwun sewu. Aku ya pesek. Lah, Lho pesek neng latar kok. pesek neng daleme Pak Ari Jakarta kono slametno. Nyapa? Renang selulup mesti slamet. Kolam renangnya hebat to. Ora mungkin klebon banyu to. Lha kok saged Irung nguplik ngene iki banyu kok gelem lebu. Tur ambekan ngirit. Irit. Ane ki nek renang niku apa ora gaya kupu-kupu malah gaya apa batu nyemplung lep. Ya wingi kaya kowe ndek ben ya. Aku rasa kula niki mboten gagas napa-napa. Apa? ya sing gagas napa, Pak? Daleme desa ndelepe kaya ngene kok iso sugih ki lho, wirite apa kuwi tak goleki. Iki nek ra duwe wiritan apik gak mungkin Pak Ari iki. Ya ngene lho Cak Giro. Kabeh kuwi saka usahane lan saka nuwun sewu, saka tulusing ati. Apa yang kita punya. Jadi percaya diri ki entuk-entukane ngene iki. Lho, Landesane jujur, Iya. percaya diri, ya, yakin marang apa paringe pangeran. amin. Ya kuwi. Iso sugih kaya ngene. Iki duwike nek ndeleh ning ndi ya. Ora kowe umek kae. Lah kena duwite ya dadi kaya ngene iki no, dadak iki takon iki piye to? Iki sapri alah nanggap sampean kula ngeten iki ngingoni tangga, dayu alah. Piye? Musuh pari ya jentikan tok pireng mak til ngene. Ya. Wong iki mung turahan kaset 10 ngene ra kabeh. Lah iki rumasamu kaya ngene iki ya iki dienggo ragat. Iki nek wis dadi rekamane iki ya didol tak kandhani. Gua apa ngedol kaset Indonesia? Kakan bajakan rek. Enak ekspor impor ke luar negeri malah larang kok. Pari Sing endi? Sing impor. Sing endi? Lho Pak Ari kan manu musik rock. Kaset-kaset yang hebat dari luar negeri. Mahal. Ya mulane awake dhewe iki nirake wong luar negeri. Nyapa? Padahal kaya lagu-lagu iki judule rak dawa-dawa nek ngene wong dhewe. Nggih. Cinta tak terpisahkan. Iya. Iya toh? Iya. Lah nek luar negeri Luar negeri ku ya singkat-singkat. Bangsane My Way. Judule rak. Love. Nah. My Way Love. Kene kedawan judul padha. Tunjukkan jalan terbaik. Ngono ku mbok disingkat ben kondang. Apa? Tol. Oh iya. Iya jalan tol ku ya halus kok. Sakit gigi disingkat. Apa, Pak? Krowok. Ngono kuwi. Padha Suci dalam debu kepanjangan. Apa? Tayamum. Adane ngono kuwi ya. Enek wajahmu tidak mengaksikan. Apa tuh? Pesek bar. Disingkat Lah, ngono wis. Kowe aja omong soal pesek, Dek. Hidup di hari tua. Disingkat. Napa? Gender. Oh wis. Wis rasa kakan judul. Ketuaan banget nanti. Ane kowe duwe kabisan sih Bu kuwi. Lah aku gendar ora iso. Isane? Hidup hari tua. Aku Apa? ora pelawak ora. Apa? Napa? Tukang kerok. Ya. Syukuri. Ya, Cak Kirun. Iki bengi iki ujube aku karo sampeyan sak rombongan iki iki ndereke ingkang nantung pakurmatan kula warga ageng Bapak Haji Ari Yusman sarjana ekonomi saha Ibu Hajah Kamisah sarjana ekonomi dina iki kepareng ya kuwi kitanan nyupeke putrane Kakung ya kuwi Nak Mas Andika Redi Aji Pamungkas Mas Andika. Nah, iki wis kelakon kejaba kuwi ngenengake halal bihalal. Iki para kadang-kadang boyo lali kang wis padha manunggal ana Jakarta dina iki kondur menyang Boyolali sing wigati paguyuban mau peduli karo para tangga teparo uga peduli marang budaya contone nimbali awake dhewe iki Cak Giro. Amin. Nah, mula kan saka kuwi hubungane karo halal bihalal. Halal bihalal kuwi agama sing gandeng karo budaya. Budaya kuwi angen-angen kang ambabar kaendahan, karukunan, katentreman. Ya ta? Amin. Ya. Nek ngeten iki perlu tinulat utawa Ya. contoh. Najan sukses nang Jakarta, piantun Boyolali, Pak Haji Ari, Ibu Hajah sukses nang Jakarta, kan warga Boyolali Jakarta tidak melupakan daerahnya.
ora lali Purwodoksina ya ta paling ora tetep eling para pinispuh para leluhur ya kepeling kanggo cah nom-nom biru waliden ngurmati marang sing sepuh aja nganti lali karo para pinispuh lali karo wong tuwa merga kuwi budi pekerti ya mula nglebur dosa ing dina riyaya paling ora ya eling ziarah kubur diresiki makome ning kubur ora njaluk ning ndongake sing sumare utawa sing sedo didoakan semoga mendapat keampunan dan mendapatkan swarga agung ya ini semua kira yo ngendikake si wong urip kuwi ming telu perkarane ya apa siji setunggal napa siji wong urip kuwi kudu eling karo wong tuwa ya bapak ibu sing nglairke sing nganakake sing ping pindho apa yo kudu emut lan kudu tansah sungkem ning ngersaning Allah Subhanahu wa taala amin sing ping telune kudu tetep ngerti tetep eling karo leluhur ngono lho ya nah iki nek kowe ra sing nggoni telu kaya ngene iki wae ora Nggonku cilaka wingi cilaka apa saurunge lebaran nggih poso kedua menjelang Idul Fitri kula weruh kedadian aneh niku bocah piye rak ziarah kubur nyekar tenggene kubure wong tua kula ya apa arane lucu ki wong nyekar gak tarani lucu ki kula niku anyel sebabe tangga kula jenenge Marno niku wiwit SMU kali mulai SMP mboten karuan merantau ten daerah Sumatera mriko ya nganti bapake loro nganti mati niku mboten sumerep wangsul dek poso niki bareng ngoten dituduhi nek Pakmu wis mati jerit-jerit walah Pak jaman aku nakal melarat ora bekti ning kowe bareng aku sukses iso makmur kok kowe wis ora ana niku nyekar ten kubur nggih bapake niku jenenge Jumadi terus maisane niku pun burak ngoten lah noang apa astagfirullahaladzim bektiku ya Pak kali nyekar nangis Pak leke teko kowe nyapa ta no gak ada bapak Pakmu kubure sing kae lho goblok iki kleru wong padha jene wong Jumadi wong kune jailan terus kalire kira-kira sing disekat diteangi iki matane ra ngeti ngono bapake sing kono kleru ya kejaba kuwi Mas Kirun karo Mbak Yati mumpung iki isih apa para sepulan para tamu kepareng lenggah wah saya ngangsek sing mirsani ya saiki ngaturake lelagon pupuk iki gamelane slindro pelok komplit iki warangganane tak gawake 1 2 3 4 5 6 7 8 9 iya botok sinden bengi iki tenang sakmene kae murah 50 wis nyang nggih pira 50 juta wong sok iki to nggih ming 3 lawe ate kaya nyang beras ya ki anu tak kirun nggih mumpung neng waranggana saka ngendi saka Tokyo saka Jepang Mbak Hiromi nggih perlu dipun anu tepangaken dalu niki Pak Mantep dipun sindeni saking negara Sakura nggih ponakane ninja ha iki kate apa niki Bah mobil melih AD 76D Awake maju niki awake dhewe bengi iki ndagel ngiras pengumuman mobil niki saking tamune akeh wis kangken kono ae rasane sampean ora enek njumuk dhewe Pak Mudin ngendum snack wonten kacange niku lambemu ki meneng wae to penting minta tolong mobil plat merah AD76 dimohon maju nggih nuwun sewu mobil AD 76D mohon maju plat merah monggo sing gadah mobil sing mboten meneng mawon mboten sah ngelih nggih saniki coba tak kirun aku tak nyoba Mbak Hiromi sik ya monggo nderekake wah dan selamat malam Mbak Hiromi Selamat malam Bu Jangi. iya wah saya kangen sekali sama kamu ya wah suwe ra ketemu ya iya kabare
Sae. Apik ya. Matur nuwun. Syukur. Pengumuman. Alah. Sing latihan nendang teh. Iki lho wonge. Pak Dino Tas gelas wae. jane liwat kono lho Pak No. Saking konsentrasi karo snack gelas ning isor disampari kabeh. Ya. Mbak Iromi, cobi dalu niki panjenengan tak aturi apa nyekar. Monggo sing panjenengan srek penggalihe lan panjenengan apa tenan karo tembange lan lagune diaturake ingkang menantung pakurmatan menika Bapak Haji Ariusman sak kulawarga. Ayo saiki sing kagungan kersa sik ditaosi rerepen apa sing mbok senengi lan diaturake. Monggo slendro apa pelok sak kersane panjenengan. Ayo. Napa monggo? Nyuwun slendro nggih. Slendro. Nggih. Lagune napa, Mbak? Oh. Asmurandana Jaka Lula. Asmarandana Jaka Lula. Alone to Mi, no. Jaka Lula apa? Joko Lolo. Ora saking wong Jepang ki nek ngomong ra cepet. Asmarandana Jaka Lula. Asmarandana Jaka Lula. Alon Biasa cepet kok. Mulane aku ki malah bingung dhewe. Asmarandana Jaka Lula. Joko Lolo. Arigato gozaimasu. Konbanwa Hiromi. Konbanwa. Arigato gozaimasu. Hai, Cepet ya. Kok marke kumbahan to malah. Kumbahan. Lah napa Kumbang ki. Kumbawa itu selamat malam. Selamat malam. Oh, selamat arek kok Wong kumbahan. Jepang ki keluargane saiki ning Solo kabeh, enek sing ning Boyolali, enek sing ning Klaten. Lho. Dodolan wedangan, dodol hi kuwi ra wong Jepang. Hai, ora wong Jepang. Dadi asale Hirumi ki keluarga Jepangnya asale kok Solo. Oh, ngono. Nang kono terus ben gak lali karo keluargane wong Jawa terus dadi hai kuwi ora asale kok sego hi Wong kuwi. mergo wong masuk angin kok aneh kowe iki. Ya, nek Jaka Lolo slendro apa pelok to, Mbak? Saya kira Slendro Songo. Oh, slendro songo. Nggih. Menika kagem Mas Haji Ariusman menika kula caosi rerenipun Mbak Hirumi Parno. Ya. Kok Parno? Ya, sapa? Pak Parno marah. Nggih. Lah Hirumi sapa? Kano. Oh, Hirumi Karno. Wah. Yo, salah meneh. Soyo. Ya. Kano. Oh, Kano. Oh, Hirumi Kano. Menika Mas Ari menika swantenipun Mbak Hirumi Kano. Asli menika saking Jepang. Mbak Hirumi, kono ya neng eneng dukun bayi. Dukun bayi. Zaman dulu ada. Sekarang nggak ada. Oh, enggak ada. Nggak ada. Sunat ya enek kono. Supit ya. Ya enek. itu ada penelitian katanya di Supet. daerah tertentu itu dulu sebelum tahun 45 itu ada. Ada supet. Iya. ngoten nggih. Katanya. Ya iki Hirumi ki saiki bojone wong Jawa. Wong Jawa Kalau dukun bayi sana ada, Mbak? Zaman dulu, Ada. sekarang nggak Oh, ada. Kalau mijit bayi kan kalau udah selesai gitu dingkok-engkok gitu toh. Apa basa Jepang dingkok omongan pijet to. Basa Jepange dingkongkok kuwi gecel. Ora Mas, sing nek serampung mijiti bayi toh, tak njero sikile diunggahke ngono dingkok-engkok ngono kae lho. Kuwi nek wong tuwa ning kono apa ya bar pijet dingkok ora lene. ora dingkok nek sunat kuwi Hirumi kena apa kok rabi wong Jawa. Lah ngopo? Wis enek penelitian. Nek saurunge 45 ki wong Jepang enek sing supit, wong kakung. Nggih. Saiki jek enek penelitian. Ngono. Apa? Akeh lho wong Cina kono rabi wong Indonesia. Mergo beda rasane. Nah Indonesia rak dioncek isik kono rak utuhan ngono lho. Cara mangan gedang iki rasa kulite goblok men kowe kok. Ya ora ngono demi keselamatan kok ya. Keselamatan. Nek wis nganggo helm ki nek dikira aman. Wah, Kok lho. lho gagas jalan loro wis Asline ngono kok. Menikmati bentuk berbeda. Ana Bapak Kiai lho nen sawu niki saru lho. Mbak Duri ta? Heeh. Wong kene iki entuk ya kok kono kok kowe. Aja rewel kowe kok. Lho kuwi asline kowe wong wedok rasa ikit kowe. Butuhmu ngrasakne ra melok ngrasakne lorone. Lho. Kene ngreksa rumah samu
Ngrek Kok ora direksa ucul terus tak kandhani. Kowe kok salahmu. kok iso salahmu? Cara wong macule sawahmu garing golek sawah liya. Ah, ora iso. Rumangsane aku garing, teles. Jane rembukan apa tak aku nurung wayahe. Kuwi cah cilik aja ngrungokke, Cil. Nggih, cacile lo matane nek wong wedok iyik. Matur nuwun Yai Duri. Mbok ngrungokne dawuh Yai Duri ke mau. Napa, Pak? Nggih. Cuma wong ki sing ayem ki lho dadi wong melarat. Wong sugih. Sing ayem ki ya kere kuwi. Tenang, kuwi jan ayem Duri, tenan. Pak Duri. Apa kowe tau ro kere kok opnam? Lah Mbak Duri ini kok ora nggih ta? Iya. Wong sugih ndelek duwike wis ning dompet dikunci, lebokne larang, lawakan lemari kunci, lemari dikunci, Berangkas. omah dikunci, pager dikunci. Kowe tumon. Apa? Wong melarat metu, "Le tulung garasiku kuncinen." Kok gablek mobil kok ngunci garasi. Ora duwe garasi bojoku kuwi nek nyimpen duit ning kaos kaki kok. Lah bojomu kurang ajar kok. Ora kayak kaos kaki ono mripatmu sing iyik kae. Wong wedok kok ngrayahi ndi-ndi. Iya. Wong lanang mbok diweni kesempatan. Kesempatan gimana? Apa wong lanang kayak kesempatan? Oh, bangkrut, Dek. Iya wong lanang-lanang ki ya kon mikir. Mbah Duri tau dawuh, Dawuhe. wong lanang-lanang aja sak karepe dhewe karo wong wedok, rumangsamu. Nah, bener matur nuwun Mbak Duri. Guyu mengengah-mengeh wong wedok i berat. Soro. Heeh nek kompor gas mbledos mati dhisik goblok. Jere Mbah Duri. Yo. Monggo Mbak Irung. Yen Ya. Asmarandana Jaka Lula, ya. Ah, ketibane langgam apa? Langgam. Heeh. Kontrakan kantri nggih. Oh, boleh. Ya. Heeh. Yuk. wong Jepang ya pesek mayare. Lho Kok mengirung ae saya ini. Padha karo wong Jawa wis ora oleh ora golek Jepang. lah kuwi masa apa aku wong Jawa? Apa? Wong aku ki ya wong Cina kono. Aku diomongi kuwi Aku ki ning kene jenenge Yati Pesek. nang kono. Nek ning kono aku jenenge wong pesek. Aku diomongi nek kowe ki anak blasteran. Blasteran putih. Blasteran. Iki mboke Jawa, Pake. Gibas. Aku marane anak wedhus ngono. Ora wawah, aku sate. Ra ono ding sate wedhus ya. Sate kambing. Ya. Iya, Dek. Sate kambing boyo lali ya. Ah, akare ana iki. Tenan. Ayo, Dek. Yuk. Enggak. Ojo enak-enak kaki. Wah, jan suarane kaya suarane Sinden Ngadirojo. Nemu pecotan rekoso. Wong suarane yo apik lho jenenge kok Sinden Ngadirojo. Padahal Sinden Tumidi ngono. Ora sing tak gagas sitok. Irumi nembang ki tembange ki nganyut-nganyut. Nggih. Mane ning rasa kuwi piye? Nggih. Rasane bengi awake dhewe ya ngono. Nyanyut kok iso nyanyut. Lah wis lunas ki terus ngangen-ngangen apa ora ya? Iki mau wis dirasani kok. Iya. Wah, iki cak kiron karo Mbak Yati wis tak lunasi. Percil Iki wis. ku arep ditambahi ngono ngene. Ning sesuk kon nyapu dalan ki karo Natali Terop iki. Yo. Iku maling upamane maling golek sing leno. Beda melen topo bisa cedak lan yuang agung.
sakarsa niro. Ya. Apa bidane, Mbak? Kontrang kantring? Udah kontrang kantring? Nggih. Siap? Siap tenan? Siap. Oke. Kontrang kantring sih. Kontrang kantring iki sing gawe sapa? Yang mencipta siapa? Napa? Pripun? Sapa? Sing gawe kontrang kantring ngertimu sapa? Tembang kontrang kantring. Oh, Pak Mantap. Ki napa? Dudu. Sing gawe, Loh, katanya Mbak Puji. Sing bedhok kuwi sing gawe. Adike Pak Mantep. Oh, Mas Tuwono. Heeh, sing gawe kuwi. Tuwono, Mbak. Heeh. Mas Petro, kula ngerti. Hah? Hiro mini ku tibake le nyindek le nembang suarane apik. Jebulane nggawa bapakne. Ndi? Bapakne sing gender niku. Sing gender penerus kira Pak Ironi. Rupane kaya Jepang yang rumput. Oh, rumput Jepang. Ya. Oh, ya, ya Bapak Irome. Oh iya nak. Oh lagi ya. Wah persis. Kuwi jenenge Jepang lak-lao. Lha sing anu kuwi rak kaya uhaya. Yo, kontrang kantring, maka. Kontrang kantring si pengung murah muring kapingin makarya golek gawean rekoso ngalor cukup luput kita mulon nganti kempul aja kuwang Rasulullah prayogane nyambut gawe saanane ya nonen langgame yo Mbak Hiromi aja ngantur zamane akeh wong nganggur ya kontrang kantring si pengung murah muring kapingin makarya golek gawean rekoso ngalor usut dipun kita mulon nganti kempul aja gelap Don Rasulullah prayogane nyambut gawe saanane ya
Kirun. Dawuh. Niki mau lagu damelan kula. Niku suarasipun pripun ta Mas? Kok kontrang-kantring? Kontrang-kantring ki ngalor ngidul ngetan kulon golek gawean tiwas direwani sekolah pinter ngoyo-yo sarjana. Tapi nyambut gawe nek ora tegese nek ora nganggo bondo, ora nganggo duit, ora iso nyambut gawe. Lah iki lho. Ya ta? Terus damel lagu kontrang-kantring. Ha iya. Gawe lagu kontrang-kantring si pengung mung murang-muring kepengin makarya, golek gawean rekoso. Ngalor luput ngidul mrucut nyetan ngulon nganti kemput. Aja gelo, aja ngresula, prayogane nyambut gawe saanane, ora ketang ning desa. Lho, nek percaya diri dikanteni karo nyambut gawe sing tulus sak gawe-gaweane, ora ketang apa ming nambah ban apa dadi apa petani ning sing mempeng. Engko ora insyaallah ora entuk gawean entuk rezeki, ya ta? Nggih, sing penting nulat sing kagungan kersa. Iya. Pak Haji Ari Usman karena percaya diri dan yakin segala usaha manusia dengan ikhlas dan tulus dilandasi jujur dan tanggung jawab mesti dipun barokahi kalian pangeran. Iya, amin. Rasa gengsi. Urip ning desa malah alhamdulillah. Sing desa saiki ayem, sing ning kutha malah susah. Tenan. Kita sing ning desa kene rung karuan banjir, Jakarta malah kelep. Tur ngene lho Cak Kirun. Nah, coba pikirin. Aja meneh kok wonge aja meneh kok menungsane. Mongso iku angel diprediksi ra saiki kuwi. Gen kula niki susah kabeh. Ah, wis pikirin. Wayahe pari merapu malah udan. Nah, mestine nek Agustus nganti tekan September iki nek cara kuno iki mesti ketiga ngerak. Ya ta? Lah niki kok malah udane malah terus-terusan. Iki bakal setahun kok ora nganggo ketiga. Wis. Sebabnya apa takono? Sebabnya napa setahun ra nganggo 3? Sebabnya iki tahun iki nek manut petungan Jawa iki lak tahun urang. Liripun kok saged tahun urang? Kowe ngelingi tahun Jawa iki tahun dal, ya ta? Tanggal 1 sasi Sura Demben, kuwi dinane Jemuah Kliwon kudune rak setu legi ning maju sedina. Dadine Jemuah Kliwon. Taune dal. Kuwi nek dicandra jenenge Sukra Mangkara. Sukra ki dina Jumat, Mangkara ki urang. Taun iki rangkange rangkang urang. Urang kuwi kewan saba banyu. Mula nek ditimbang-timbang ketiga karo rendenge, akeh rendenge. Ngono lho. Mergo anu kagawa tahun tahun urang. Ya, tur urang kuwi mencolot lakune. Mula titenono akeh wong mencolot. Neng kono ora kerasan ora cucuk ngalih rono. Neng kono ora cucuk ngalih rono. Oke, wong mencolot. Ping telune urang kuwi nuwun sewu ora duwe utek. Lah kok saged? Ya, enek ora ngandel ayo urang kae oncek ana sirahe isine rak telek. Mula dina iki ora do iso mikir kanthi wening, isine mung bunek judeg. Mergo nyunggi telek. Lah iya nyunggi telek kok dadi ora iso mikir enenge isajane mung padu entek-entekane ditenono mesti ngono. Ngerti ra mulane wong saiki pinter pencolot-pencolot. Heeh. Ngono kuwi mulane kowe ndek bojo, ndek anak ya sing ati-ati. Lah duwe anak nek dicoloti apa iso? Tegese iki lemu Bar colot meneng ae, arah ngono lho. Ora sak kepen. Ya, saksir kok. Sampeyan ngandhake udan wis kula susah Mas Petrus anu Mbak Yucange. Apa? Mbako kula. Heh? Mbako. Alah, Mbako kok bubruk Mbak Yu. weh, Bakomu ora kena udane ya apek kok. iya. Panjang jauh. Tenan Kok Mas. sampai apek iki? Aku ora ngerti kok. Deloken kae mbako kok kena udan ya ampun wis kuning-kuning jeruk kelumpruk ngono. Dan elek tenan wis. Elek wis. Dimoy Penting pakul. disyukuri wahana introspeksi diri mulat sarira hangrasa wani. Ya. Introspeksi iki piye to? Introspeksi nengok ke dalam.